Ayo, Pak Andut. Gene nak. Beriki nak, beriki nak. Nah, gene. Masya Allah. Ayo, salam sih kono. Eh, berdiri ayo, ayo berdiri. Ayo, salam sih. Ayo, ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu namanya siapa? Irfan. Irfan, rumahnya mana? Bedosari. Oh, Bedosari sini kamu? Iya. Kamu kok sipit kamu? Hah? Kak Cilik. Oh, kawet cilik sipit. Memang bapakmu sipit? Iya. Ibu ya sipit? Iya. Kamu berat badannya berapa? Cak siji, Gus. Meh padha karo aku jan ya. Cak siji. Kamu sekolahnya kelas berapa? 2. Kelas 2. Baru kelas 2 SMA. SD. Oh, kelas 2 SD. Masyaallah. Kelas 2 SD bobote wis cak siji. Iya. Kelas 2 SD bobote wis cak siji. Iya. Ngajine pun sampe Quran apa dereng? Dereng. Dadi nopo ngajine? Jilid loro, Gus. Jilid loro, lah jilidnya kabahnya biro. Kabahnya jilid biro, total. Mek loro. Jilidnya mek loro, sampean wis tekan loro. Ya wis, berarti wis katam berarti nggih. Nggih. Wis katam. Terus bar jilid loro terus ngaji apa? Ya enak, Gus. Enggak enak berarti wis katam wis. Ya wis, wis katam, wis katam. Lha sampean lho, liyane ngaji do lungguh nyang kono lho. Sampean kok iso lungguh nyang kono nyapa? Ra ketok, Gus. Maksudnya ra ketok. Pokoke ra ketok, Gus. Lha sampean merem ngene kok dikongkon ketok. Melek ngene ben ketok. Ra ketok, Gus, ra teko. Oh ning kono ra ketok, ora teko. Sampean asale manggone ning kono. Yo bener ora ketok wong sampean ning kono ning burine omah. Taman esok orang sekolah apa? Hah? Esok sekolah apa orang? Boten. Lu nyapa kok boten sekolah? Sekolah Blitar. Maksudnya sekolah Blitar ini dino Sabtu libur? Nggih. Oh, sekolahnya sama neng Blitar kono neng kota. Liburnya Sabtu Minggu. Oh, sekolahmu neng SD Unggulan, SD apa? SD Lepuan. Singkatannya apa singkatannya? Singkatannya apa? Enak, Gus. SD apa? SD apa? SD apa? SD Lab UM. Lab? UM. UM. Lihat singkatannya. Gak enak, Gus. Gak enak singkatannya, yowes. Ini gede nih. Kena bagi guyu, sontul. Eh, sampean soleh wis lulus SD terus ini nanti. Bu? SMP apa MTS? SMP, Gus. SMP Aiwes, gak kepingin mondok sampean? Gah. Gah. Nyapa kok gah? Isin. Lho nyapa isin, mondok kok isin? Randuwe konco. Kono no pondoke koncone sak pirang-pirang ribuan koncone ning pondok. Tenana. No pondok kowe enak eram, koncone akeh. Sampean pengen apa iso ning pondok ya? Gak kepingin mondok. Sune gede pengen dadi apa sampean? Bos. Kok iso mbuh lho tete kok. Urung ngerti. Urung ngerti. Ya wis, iso selawatan apa ora? Lho, mosok selawatan ra iso. Biyen iso tapi saiki ora. Biyen sing iso selawatan apa sampean? Biyen. Salat tunggu njejal ayo. Sing apal. Azan iso apa ora azan? Ayo komat. Kongkon nadan ngenyang komat. Ayo. Jenenge sapa mau celokane? Irfan, ayo Pan, komat Pan. Ayo, sing banter. Ayo. Ora tak kei sarung nek ora gelem. Ayo. Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayyalal shalah, hayyalal falah. Qad qamatish shalah. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Nah, wes tepuk tangan. Iso ngono kok. Bener ngono. Es. Muka-muka tambah gemuk. Kepengen tambah gemuk lagi enggak? Boten. Teman pengen
berat badannya gak biru? Ngurang. Oh pengen ngurangi? Makme sedino kira? 10. Lu ngono kok pengen ngurangi yo? Nek ngurangi makme maksimal ping 3. Ojo oke oke. Kamu nek mangan sedino ping 10? Nggih. Jam piro wae golek mangan? Sak jam mangan maneh. Sak jam mangan maneh, sak jam mangan maneh. Nggih. Terus nih. Ya terus nih, engko SMP iki panggung ora sedeng. Panggung ora kamot engko SMP. Kapan sak jam mangan maneh, sak jam mangan maneh, sak jam mangan maneh. Iki lho, sampe nek salat sujud wis kangelan. Nek jajal sujud. Jajal salat sujud iso ora? Allahu Akbar, ayo sujud. Iya. Ayo tangi. Ayo. Lagi nek sedino mangan ping 10 ora iso tangi itu kok sujud temen. Dikurangi nggih. Dikurangi nyeh tak paringi sarung. Muga-muga sedeng sarunge. Iki sarunge khusus kanggo sing langsing-langsing. Ih, bisa ra ya? Berarti ra usah ya, sampean ra usah sarung ya. Bisa. Ayo ayo, sarunge cap apa? Apa? Sarungnya cap apa? Gold. Gold itu. Pelem. Ya pelem. Pelem. Fan, ayo sarung pelem, ayo sponsor nih. Kata-kata, ayo. Mikir barang. Ayo cepet, gak usah mikir. Sarung pelem paling enak nang dunia. Pelem apa kuwi sing paling enak ning dunia? Pelem kuning. Pelem kuning iki pelem apa arane? Ora ngerti. Sarung mangga, ayo baleni. Mangga ora pelem, ayo baleni. Sarung mangga paling enak ning dunia. Enak wong gratis. Ya, ya, Bun. Pan. Ini dok. Jangan tenang. Salam dulu jemaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kamu namanya siapa? Akilatul Mahidah Malikatu Ramadhani. Ini jenengi wong rong kecamatan bukawa kabeh. Baleni. Akilatul Muwahidah Maulidatur Ramadhani. Nggih. Okay. Maulid ana Ramadan jenenge. Sing bener lahirmu ki wulan Maulid apa wulan Ramadan? Ramadan. Hah? Ya bulan Ramadan. Panggilannya? Akila. Rumahnya alamatnya mana? Batu Aji. Kecamatan? Ingin rejo. Nah, terus Aktila sekolahnya kelas berapa? 3. Oh, kelas 3. Ini tadi kelas 2, kamu kelas 3. SD apa MI? MI. Nanti kalau udah lulus MI melanjutkannya SMP apa MTs? Mondok. Bener. Nggih. Bener. Nggih. Bener. Nggih. Gak enak lo mondok itu budiken. Ya, kamu yang cantik-cantik kayak gini nanti kalau budiken gimana? Nyapa sama kok pengen mondok? Pengen apa? Pengen menghafal Al-Quran, tepuk tangan. Pengen menghafal Al-Quran, biar setan dan jin ifrit pada kobong. Bener kamu, pinter kamu pengen menghafal Al-Quran. Kamu cita-citanya pengen jadi apa sayang? Penghafal Al-Quran. Masya Allah. Pinter sekarang udah mulai ngafalin belum? Empon. Mulai surat. Pendeknya seberapa? Oh, mulai ngafalin surat-surat pendek. Terus okay. Ama udah hafal semua. Dereng. Apa saja yang dihafalin? Tasik duki surat alail. Coba dibaca alailnya coba. Ya. Mboten tak apal. Dereng apal, ki mboten tak apal. Sing apal temenanan surat apa ayo? Ayo kamu pilih baca surat pendek apa pilih sholawatan?
Agila, kamu saudaranya berapa? Tiga. Kamu nomor berapa? Dua. Nomor dua. Kakakmu cowok apa cewek? Cewek. Adik? Cewek. Cewek semua? Enggak. Kamu gak pengen punya saudara laki-laki? Enggak. Gak pengen punya adik lagi? Enggak. Ibumu ikut gak? Ikut. Mana ibumu? Niko. Sing bundi. Sing bundi. Oh, sing gawa HP kuwi. Dede mama, manggilnya ibu apa mama apa ibu. Bunda? Hah? Ibu. Lah aku bener nyelok niki ya ibu ngono ae, ora usah temene mama. Kok gaweane tandure mama. Ibu sama ayah. Nggih. Ayahmu kerjanya apa? Mebel. Oh, mebel. Ayahmu punya toko mebel. Apa bikin mebel? Oh, sing tukang gambar kursi. Boleh dong dikirim ke Bojonegoro. Ijol sarung. Ya udah ayo, kamu selawatan bisa enggak? Saget. Ayo cobi selawatan. Tapi suaranya mboten sae. Aku gak teko suaramu apik apa elek. Mboten kudu suarane sae kok sayang, yang penting selawatan. Ayo coba, coba. Saget mboten? Saget. Ayo cobi. Ya saiso ae sampean opo ya? Ayo. Hah? Viral bari ya? Ayo, nggih, ayo kejar. Ayo dijali ayo. Khairul baria nadhara ilayya ba anta illa kaunsul atiya khairul Kediri. Lho Kediri kok tekan ngene. Hmm, Sir mersani sampean. Napa? Sir mersani sampean. Sir mersani sampean. Lah kok ngerti lek aku ono ning kene. Ayo teko sapa ngertine sampean? Ibu. Ibu. Okay. Berarti ibu tiap hari dengerin ceramah. Nggih. Okay. Hah? Nggih. Okay. Channel YouTube tahu enggak? Anja. Anja channel, makasih sayang, kamu pinter. Itu kok Kediri mereneng apa? Sir, mirsani sampean. Ya wes, matur suwun, aku juga sir sama kamu. Pinter ya, Masya Allah. Tak kasih hadiah. Ini sarungnya nanti dikasihkan siapa? Ayah. Dikasihkan ayah, namanya siapa? Pak Wakit. Pak Wakit? Oke. Okay. Pak Wakit, pinter Masya Allah, putrinya sampean pinter Pak Wakit. Nanti kamu kalau hafal Quran membahagiakan orang tua. Kamu pengen bahagiakan orang tua kan? Hafalin Quran yang beneran. Kamu pengen kan? Nanti kalau kamu hafal Quran, di akhirat nanti Akila akan mempersembahkan mahkota surga kepada kedua orang tuanya. Ya sayang ya, semangat hafalin Quran, mondo aku seneng banget. Bilang sama ayah. Ya tak kasih bahagia sarung. Ya tak paringi sarung saking Abah Anza. Sarungnya cap apa? Mangga. Cap mangga. Oh ganti duit ya ya. Nyuwun sangu mboten? Paringi nggih.
Paringi nggih purun nek mboten diparingi? Mboten napa-napa. Lho, mboten napa-napa. Cah pinter ya, ya milih mboten napa-napa. Nek diparingi nyuwun pinter. Kersane 10.000 ae. Nah. Kurang mboten? Hah? Kurang mboten? Sembarang. Nah, kurang mboten? Sampun. Oh, sampun. Masya Allah. Pinter. Enggak tambah itu. Ya wis, ngono tok ae kok. Pun jamaah ngapunten, matur suwun sangat. Makasih ya sayang ya. Makasih kula nyuwun pangapunten sangat. Kula niki gek wayahe istirahat jajane itu sih. Pun sareng-sareng donga jam 11:30. Kula nyuwun pangapunten sangat. Menawi sing kula aturaken kirang kersepakan menggalih. Sing penting wis kabeh panggah rukun nggih. Lek rukun rahmati Allah sing diturunaken. Pemuka sedaya binaringan rahmat, maghfirah, barokah, ridhanipun Gusti Allah. Al-Fatihah.